Oh enak Pak. Emak-emak sing ngarep iki lho. Jiro lu. Wis ora mikir utang blas. Sing penting seneng ngono lho Pak. Sing penting iki bengi iki wilayah Tegal Sari. Tegal Sari diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Diparingi sehat kabeh. Amin. Sing lagi lara sesuk mulih waras. Amin. Aku sing kanan. Aku sing kiri berarti. Ya oke, ini sesuai wilayahku. Aku seneng. Wah, jangkrik. Aget aku. Sem tenan. Oh, panitiane. Ayo, anake sapa kae? Dolanan mercon. Medeni sapiku. Ora ning ngono. Piye, Pak? Iki mesti Pak anu Sanwar. Panitiane. Ketua panitia. Mas Anwar. Ora masalah. Yang penting kan kita pada malam hari ini hiburan. Hiburan. Syukuran menghibur warga masyarakat desa Tegal Sari. Sing penting rame, Pak. Oke. Oke. Sebelah kanan, coba. Sebelah kanan mana suaranya? Oke, siap luar biasa. Yang sebelah sini mana tepuk tangannya? Ya, Pak. Ijol. Ora iso. Jarene mau kok jero ngene. Tem, awakmu sing bagian kono, aku sing bagian kene. Ana tuwek-tuwek grupmu mesti. Ketoke tuwek-tuwek, Mak, tapi mak-mak TikTok kabeh. Ya enggak apa-apa, enggak apa-apa. Sebelah kanan Bagong mana suaranya? Oh, pantes, Pak. Rotok panas nggonku. Sing mbok sawang sing ngarep tak tuwek-tuwek nek kono malah tuwek-tuwek. Ben. Yo. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana luar biasa. Kanan panggung meskipun tubang tapi luar. Sing mbok sawang mari sing ngarep tak emak-emak iki lho. Grupmu tuwek-tuwek tembo modern we. Lah kono malah tuwek-tuwek neh. Ayo, sana bilang goreng, kita bilang ayo, oke? Yang sebelah sini oke? Oke. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 ah apate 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 sing pojok kok iso Ben. Kaping telu heng bocah uga marang uga gawe rungokno kuping mulih. Kaping papat duh apa atu bocah selawatan ngono tuban iki selawatan lho Allahumma sholli ala Muhammad gergul selawatan ngono kuwi shollu ala Nabi Muhammad ngerti kaping telu bocah uga marang rugo gawe kaping papat labuk pindul ala padha mlempeme. Kaping papat ngamal bareng terus dingu. Lah iya padha Tegal Sari ini lho Pak iki kita ya Pak. Ora iki masyarakate luar biasa. Luar biasa. Niki nuwun sewu sing ningali iki namung sedesa Tegal Sari nggih dalu niki nggih. Mboten. Sing ngarep iki Tegal Sari. Sampeyan duduk Tegal Sari. Lah sampeyan ndi daleme? Lho ya kon nanggap dhewe no lurahmu. Iki dulure wong Tegal Sari. Iki dadi sak kiwa temene Tegal Sari nglumpuk ning kene wujud sedulurane wong Tegal Sari kuwi apik. Peresmian pendopo sing tak goleki ketua panitia Pak Mas Anwar. Mas Anwar nyapa kok sembuh goleki Mas Anwar. Sing gawa dhuwit kuwi. Lha iku sampe luput bosok aku kuwi Mas Anwar. Sik pengumuman bagi siapa yang menemukan Mas Pak Anwar jangan sampai ucul ya. Nek ndi mau panitiane? Pokoknya
pokoknya jangan sampai ucul. Pak kok gak enek to Pak biasane. Lah Oke, siap. Pokoknya ning kono ae. Oh iya kono ojo. Titenon Pak. Titenon ya, klambi abang, topian. Yang merah jangan tapi alhamdulillah karena Percil pada malam hari di sini karena apa, Dek? Karena kamu sudah dianggap sedulur sama warga masyarakat Tegal Sari, khususnya Mas Anwar dan juga Pak. Wis dilunasi karo kuwi. Iki wis lunas. Jadi awakmu ning kene mergo wis lunas. Wis lunas. Udah gila kok iso ngomongne lunas dhewe. Lah nyapa mikirne lha saiki sing ning donya sing digoleki apa? Ibu-ibu lo sore magrib mau teko kene, mulih mesti mikir duit. Sing digoleki yo ngamal kesae. Ngamal berbuat baik kepada siapapun ngalap barokah. Kowe lah pengen ngamal Zaria lara duwe duit apa sing mbok amalne? Yo wong iki Pak Sanwar karo Mbak Lurah, Pak Lurah, Pak Supriyono wis ngerti. Nanggap Percil didekekne kene sebabe apa? Sebabe apa, Pak? Anding sawah. Sawah. Oh iya Percil kan anak kodok. Lah iya digandeli sawah. Lek ning sawah sak wayah-wayah mbokmu ndelok. Delok dengkulmu rumah saku. Iki peresmian lho, pendopo lho. Wah, megah ya, Pak Sari ya. Praja Manunggal. Sari iki wis ngarani praja iki unggul, Manunggal ki ya unggul. Jenenge raja unggul dadi siji ana ing desa Tegal Sari. Dadi iki dienggo nyawijekno masyarakate lan tangga teparone lan dulur-dulure kabeh. Iki sik peresmian kae le. Iya. Tahun ngarep peresmian dikei lampu nanggap campur sarine. Orang ngono, angen-angenmu dhuwure ranton. Lah piye lah angen-angen dhuwur? Masang lampu mosok nanggap campur sari. Ora apa-apa, lah sampe ra nanggap campur sari rugi. Sing rugi sapa? Aku. Lampu lo legane 35. Lho tapi ya ora apa-apa kebar rasa syukur. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum ya adabil sadid. Artinya apa? Golekno ning Google. Engko aku lali, engko luput. Engko sedane Gusti Dam aku. Ya pokoke ngono kuwi lah syukur. Syukur, sing kebar rasa syukur ibu-ibu sama bapak-bapak iki syukure sing ngebak sing ndi? Ya jelas gede bapak-bapak. Ya ibu-ibu. Lah kok iso wong bapak-bapak kaya sithik ya ditampa, kaya akeh ya ditampa. Alhamdulillah. Kuwi bapak-bapak. Lah lah ibu-ibu. Ibu-ibu ya lho, ibu-ibu jelas no. Kaya akeh ditampani, kaya sithik nyetret. Iki lho. Kowe iki ra ngerti wong wedok Mas. Lah piye? Kowe wong wedok iki jembar pikire le, ora padha karo wong lanang. Lah kok iso? Wong lanang iki lek nesu sithik mesti minggat ka omah, ngobrol karo kanca-kancane, mancing dan lain sebagainya. Nek lak wong wedok dilarani wong lanang sepisan, selawase urip kuwi lho kelingan tamu. Luar biasa kene apa ibu-ibu itu. Mang mula kuwi dadi wong lanang kudu tanggung jawab karo bojone. Bojone njaluk apa kudu dituruti. Rungokno bapak-bapak. Bareng awakmu kudu dituruti melu kabeh. Ya melok karena ibu-ibu itu luar biasa. Ngandong meteng 9 wulan 10 desa. Kuwi 10 dina. Ha ya 10 dina. Kuwi mangsamu abot paribasan perang nyawa le lahirne iki lho procot cenger. Lairno paribasan perang Sabil. keliru perang cakil lah. Enggak tahu kelaru lah, liyane kelaru aku gak tahu. Baret Iya perang sabil. Perang sabil. Tani nyawa. Iki bun-bunan kemut-kemut kene ngeden. Iki mangsamu lorone rakur. Wis pol. Wis pol. Lara wong lanang. Wong lanang apa loro? Wong lanang sunat ki lho ora wani baleni. Iki jane kocok. Sunat sepisan tok. Kuwi mau jare wong wedok nglairno totane nyawa. Lah jare totane nyawa kok nganti ana sing anak 11. Mbah-mbah ae. Ya salahe sing lanang ya njuk ae. Masalah kuwi ya delok pengorbanan jelas gede wong lanang. Wong wedok ora ayu sithik, wong lanang nyecret. Mangsamu, mang mula kuwi lek duwe bojo tukokno skincare sing larang. Skincare apa bojo kowe tak tukokno skincare luarang lho, Pak. Regane piro? Regane 55. Kuwi skincare apa ndut iso 55. Ndut piye to? Nek timbang medake mbahku regane 3.500 Viva nomor 4. Aduh. Larang mbake bojo. Viva nomor 4 digene mbahmu. Lah kuwi enek bledek nang jebul ane. Lah piye to sing penting wis diopeni wong wedok, wong lanang tanggung jawab. Berarti awake dhewe kudu padha ngopenine. Ngopenine. Ibu-ibu iki hadir. Iki lho sakmene mbiyen iki lak ibu-ibu tok. Lah sing lanang ngene pojok-pojok kono. Gak iso lungguh ngarep sebab. Iki sing lanang iso ning ngarepe untung lho, Pak. Biasane sing wedok lungguh ngisor, lungguh ngarep, sing lanang kon jaga parkir. Lah ya ora mungkin lek kene iki bersatu lek Tegal Sari beda. Kowe kudune dhewe kudu matur nuwun karo Mbak Lurah.
Pak Lurah, terima kasih Pak Camat yang hadir pada malam hari ini, matur nuwun karena sudah mengundang saya di sini. Iya. Niki kepanggih kali dulur-dulur kula wonten Tegalsari. Betul. Sapa ngerti Mbah Lurah, Pak Inggi, mangke niki matur kalih kula iki engko acara ngene iki jarene Pak Sanuar. Kuwi Iya. ngomong Mas Percil lak men acara ngene iki digawe sak wulan ping 4 no piye? Ya wis ora apa-apa Pak. Tak kok sik lho. Sewulan ping 4 setuju? Lah, pertanyaanku sih tok, Piye? duwike mbahmu uang saulan ping 4 padane apene ngombe obat lho piye kok. Tiwas aku bahagia kene. Maju ke depan Mbang sing apik, Kecamatan Widang, Pak Camat hadir le. Heeh. Pak Camat Pak hadir. Camar, matur Pak nuwun. Camar, Camar apa to? Camat. Kupingmu bosok kuwi lho. Lah kowe lambemu Camar. Aku ngomong camat tok. Kupingmu sing bosok. Iya. Ngapunten Mas Percil niki ndek cilike tau tiba kupinge ilang sisih terus digenti kupinge kancane. Niku sing sisih kan niku. Kowe koclok ya masamu. Kuwi kupingku asli. Rene nak anten asli. Lha coba. Biasane nak asli kuwi diomongi krungu. Mas Percil, Mas Percil. Dalam. Rumahmu mana? Rumahku asli Blitar. Oh, iya. Iso ta? Apa ini lho? Iki lho sing kuping pasangan iki lho. Iki boten kuping asli niki. Balik. Mas Percil. Dalam Rumahmu asli mana, Mas? Blitar, Mas. Lah apa gitu Mas lho? Apa nih? Nah, iki lho. Piye? Selendam. Jauh. Omahmu ndi? Omahku Rembang. Apa, Cek? Iya mau rene numpak mobil, Mas. Kowe rene karo sapa? Aku rene karo sampean ngono karo supir-supir bareng. Dalam Iya mangan enake ngono lho kok. mangan apa emang? Aku mau sembiaran mau sampean yo ngerti dhewe. Alhamdulillah. Wah, aku rampung mbok jawab. Aku kan ora kuping ngile. Lah ora ning ngono kancane rampung mbok jawab kowe. Maju ke depan. Nadane, coba nadane. Aku lagu anu mau ngarep nek hadroh. Selawatan sip mau. Arek-arek kene kabeh. Wong kene ya? Selawatane yo apik. Istimewa. Awakmu kok iso selawatan koyo Bisa no. Iwa bandeng, iwa sate. Lah, iwak bandeng iwak sate kowe. Piye selawatan piye? Lontong tahu ana lontong sate. Lho kok bandeng sate ya ora apa-apa to. Iwak sate kuwi lho. Ya ora apa-apa to, sate diwak. Iki lawas kuwi. Iya. Nyanyi wong loro. Gak apa aku wis nyanyi dhewe. Lho, engko dene awakmu Krek sing ndi? Lah sing mbok apani ndi? Ya kuwi mau. Lontong tahu lontong sate. Bocah ayu aja kalau wae. Ketara wong tuwek lawas iki. Lah nyapa to? Kuwi lawas sing anyar iki sing lagi viral. Sing ndek ya aku kira ro. Kalamun qadimu layu malu sama'u tanazaha an qawlin wa fi'lin wa hayrati. Mak lho apal. Mamamu kok sok. Lontong tahu. Ora iso. Iki lho penak serat penjajah. Aku ora apal iki. Serat penjajah kut ngelingi zaman semono. Ayo, sing ndi? Kaula Kaula cilik suwal katut, juale so. Oh sumpah aku ora apal. Sing mbak kedua piye sing pertama. Kaula cilik padha nelongso sandang Nganti kurangi kaum wanita diperkosa kaum pria dikontangi. Aku ora apal. Sing wedok diperkosa kok sing priya dikontangi. Ya nonyo ni sing kuwi kok. Zaman semono gak iso nganu. kaum pria padha disiksa Oh ya. Ngene. Ayo. akeh Kok wong ngarep? Aku yang ngarep apa kok mburi barang kowe iki. Kok ngarep apa? Sing nganu. Sing marung lho. kawula cilik padha nelongso sandang Sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa kaum pria kabeh disiksa. akeh wong kerja paksa ngorbanake sanak badan Aku rapal dong. ngorbanake sanak batih lan tangga Ngorbanake sanak batin lan tangga. akeh wong kerja paksa Ngorbanake sanak batin lan tangga. saka wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan Edan karo menu
menungso karo bondo iso susu iso kok kalamu iya karo tangga aja seneng tukaran iku beda lha iku ora enak iki sing sual kadut dilangi sik. oh digawe Sing penting kanggo masyarakat iki pesene Mbak Mbak Nur Nur karo aja cerewet iya karo tangga aja seneng tukaran karo dulur jotos-jotosan urip ning donya mung sepisan timbang meneng ayo solawatan awakmu yo pinter. ayo tangkem lah ibu lu kene kancane mikir kok Awakmu yo iso dijak perlo kanthi. Pak Banteng lek Pak Banteng iso Oh kakak. Oh pokoke iki karo ngandani. ya urip iku aja kakean dosa ayo padha ilinga yen wong dosa mlebu neraka yen wis mlebu terus disekesa sing nyolongan diketok tangane iya ta sing incengan diculek matane iya ora iya sing seneng rasan-rasan disumpel cangkeme sing seneng zina aku ora roh diapakne diketok sapane lho kancane yo Ya kudune iso no. Ning neraka kuwi piye ae siksane. Sing nyolongan diketok tangane sing incengan diculek matane sing rasan-rasan disuwek cangkeme sing seneng zina diketok iki lho bener ibu lho lah kok malah apa? Ayo to. Aku mau sing nyolongan diketok tangane sing ngincengan diculek matane sing rasan-rasan disuwek cangkem sing seneng zina ayapane diketok anu Lah anu apa? ya pokoke sembarangane iku diketok bojone kancane meneh tantani Ngono. Mulane salam qadimulayu malu sama'u wa khairati sallu ala nabi Muhammad asik. kowe karo aku kene dadane sing kene oke campur tadi enak wis temen ngono lambemu kowe nyanyi karo aku duet Oke, duet. Berarti wong loro tonyo-tonyonan. duel dasmu duet suara wedok nyuk suara wedok kowe Wedok tek. lho kowe iso nyelok ketheke lho Lah aku mau celok munyok. Lah awakmu munyok iku kethek ora? oh iya masa ada kewan kabeh Anu, ana minyak kayu putih karo dhuwit kricik. lha nyapa Nggo ngeroki nang greges. lah iki gregel bildan Oh, pildan to. aku tresno kowe aku sayang kowe aku cinta kowe egek dang dirapekne Aku punya tak sayang Aja sampai hilang Tapi apa mungkin Lanang rabi lanang ora mungkin
Enak. Enak. Latih bendino kok. Berarti lah pada suara lagi Dek Prabowo coba Dek Prabowo. Coba. Coba jumeneng dulu. Masalah dandanane Pak kerlip seperti lampu di kota. Wah, iso gue tebek ya. Iso koyo lemper susu. Tapi ini seksi loh bos. Seksi kok. Tadi ada yang komen loh. Komennya gimana? Aku pakai kostum ini kayak anaconda. Nyanyi kayak Dek Prabowo. Coba Dek Prabowo. Dek Prabowo nadanya apa, Dek? Best. Best. Dan bisa mak telusur. Ini semuanya buat ibu-ibu itu bisa loh bos lagu ini. Oke ya, bisa ya? Apa itu? Coba. Karena banyak banyak ibu-ibu yang di sini. Iya. Iya kan? Aduh abang bukan maksudku begitu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Bagaimana itu ibu-ibu yang di depan? Saya. Gimana? Ibu-ibu bisa? Ibu-ibu bisa? Sakit? Jelas mak TikTok Bisa kabeh. ya, sama gerakannya nggak ibu-ibu nggak? Sakit nggak? Yo, semuanya yo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Mohon maaf hadirin sekalian, kakak saya stepnya kumat. Step jempolku Rock lah. Lah kono wis sekarang. Lah masalahmu ngarep mau lo, selawatannya kok iso awakmu malah ngerok. Ya genre itu beda-beda. Nah aku diriku koyo ngarep mau. Iya. Genre beda-beda. Genre-nya beda-beda. Lah nek kakak mau dangdut ya. Iya umumnya. Sampeyan iku Yang viral TikTok. Ya viral TikTok ya, cocok. emangnya ada style lainnya? Ada. Yang viral. Yang viral. Versi apa itu? Yo iki. Surabaya Madura itu. Iya. Emangnya ada? Kalau memang cocok bisa datang ke rumah li. Bro iki. Statue. Oh, Madura. Asik. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Sate. Sate. Tretan sadeje Tegal Sari derma kabare. Beres deh. Pasti beres. Kembang semongko dijejer-jejer. Iya. Nek wis nembang Pak Priyono gendang nyawer. Aduh, kena apa, Dek? Kena apa? Aduh kena telek. Lah kok nesu lho Mas. Dek, kena apa, Dek? Lirsa alir. Lirsa alir. Alir Lirsa alir. Lirsa alir. Alir Eneng pari cacahe siji, Tegal Sari pinaringan rezeki. Amin. Aku cipir ning tengah sawah, sedaya sing hadir manggiya barokah. Lirsa alir. Lirsa alir. Alir Lirsa alir. Lirsa alir. Alir Kembang turi tandur ning pinggir sumur lek Tegal Sari tak dongakno panjang umur.
digawe parian enak. Emang jeli. Odina orang majengan bental ombak sapo angin salajengan duh mon ajelik odina orang majengan bental ombak sapo angin salajengan Tidak ada kayak Bisa enak ta? Gini. Wah enak ya Pak ya. tidak kayak dar celon sidane sini sak celon. Damon ajelik Mas Rey, yuk kita panggilkan presiden yang satu ini, bintang tamu permintaan dari warga masyarakat Tegal Sari. Roboy. Mungkin kamu kasih spot apa gitu loh supaya lebih semangat.